Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Ali Imran ayat 95. Bismillahirrahmanirrahim. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Dawuh sira Muhammad, nyoto bener Allah Ta'ala mulung nderek to sira kabeh ing agamane Nabi Ibrahim, yaiku agama Islam, lan mengu saking agama sak liyane agama Islam lan ora golongane wong-wong musyrik. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lillazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wong-wong Yahudi padha kandha-kandha yen kiblate yaiku Baitul Muqaddas, luwih tuwa, luwih kuno. Allah Ta'ala nurunake ayat sak temene kawitane dalem kang dibangun kanggo ibadah tumrap para manungsa iku dalem kang ana ing Mekah, yaiku Ka'bah, kang barokai tur dadi pituduh tumrap wong-wong alam kabeh. Ana ing kono ana tandha-tandha mulyane lan utamane Ka'bah, kaya makom Ibrahim sing sapa wong mlebu ana ing negara Mekah dheweke aman, ora kena den ganggu. Wong-wong kang wis cukup syarat-syarate dheweke diwajibake haji ana ing Baitullah. Dene wong kang padha kufur ora percaya marang Allah Ta'ala utawa ingkar marang wajibe haji. Allah Ta'ala semugih saking wong-wong alam kabeh, Allah Ta'ala ora butuh karo menungso. Qul ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah wallahu syahidun ala ma ta'malun. Dawuh sira Muhammad, ahli kitab, kena apa sira kabeh teka padha ngufuri ayat-ayat Allah Ta'ala Al-Qur'an, ing mongko Allah Ta'ala mirsani apa kang padha sira lakoni. Qul ya ahlal kitab lima tashudduna an sabilillahi man amana ta'anu man amana tabghunaha iwajan wa antum syuhada wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Ahli kitab, yo gini sira kabeh kok padha wani-wani ngalang-alangi wong-wong mukmin saking agamane Allah Ta'ala. Sira kabeh padha numrih dalan kang bengkok, ing mongko sira kabeh padha ngerti yen agama kang diridhoni Allah Ta'ala iku agama Islam. Allah Ta'ala ora lali saking laku-laku ira kabeh. Dadi sira kabeh mesti bakal diwales. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Golongan Aus lan golongan Khazraj kang jalaran usahane Kanjeng Nabi wis bisa rukun ana ing jalaran saking fitnahe wong-wong Yahudi. Golongan Aus bisa kedadean tukaran karo golongan
Khosraj. Nuli Allah Ta'ala nurunake ayat iki. Wong-wong mukmin yen sira kabeh padha nuruti omonge ahli kitab, mengkono iku bisa sira kabeh dibalekake dadi kufur maneh sakwise sira kabeh padha iman. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan bermanfaat. Sampun ngantos kesupen subscribe. Matur nuwun.